Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanat lan ana potil kanam latu mengkono-mengkono semut iku arjaa iku pincang zata janahaini kang anduweni suwiwi loro wa hiya tinamlah iku min jumlatil hayawan setengah sang pira-pira jumlah hewan al asrati kang 10 hewan sing bakal mlebu ning swarga iku semute Nabi Sulaiman. Tinamlah semut sing pincangmu kepala sukune semut alati kang tadkhulu kang bakal mlebu apa hayawan al jannata ing swarga wa hiya utai hayawan siji pura Rasulillah iku pura keto hewan pura ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hudhud bil kisalan manuk hudhute Bilqis budute Nabi Sulaiman sing nerangake kabar anane Ratu Bilqis wa namlatu Sulaiman lan semute Nabi Sulaiman sing mau kepalane sing pincang wa ijlu Ibrahim lan padate Nabi Ibrahim padat sing disembelih kanggo nyuguh kita tamu wa kibsu waladihi lan kibase putrane Nabi Ibrahim ya kibas sing kanggo ganti Nabi Ismail wa baqaratu bani Israila lan sapine bani Israil sapi sing kanggo mengungkap misteri pembunuhan pada masa Nabi Musa wa kalbu ahli kafilan asun ashabul kafi wa himarul uzair lan himar ta keledhe Nabi Uzair wa naqatu sholihin lan ontone Nabi Sholih wa hutu yunusalan iwak laute to iwak pause Nabi Yunus sing mangan Nabi Yunus tapi nyelamet ke akhire iku kabeh 10 hewan sing mlebu teng swarga wa